Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wa syukurillah, la haula wa la quwata illa billahil alil adzim. Engkang kula hormati para bapak saha para ibu samudaya kemawon engkang sampun rawuh dalu menika. Ing mriki dalem matur kawulingan dumateng panjenengan sedaya. Kawulingana pilih panjenengan sedaya menika urip wonten alam dunya ibarat tiyang mampir ngombe lan salajenge bakal tekane pati. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kabeh sing ana alam dunya sing duweni nyawa bakal tekane pati. Pramila mumpung kula lan panjenengan sedaya menika tasih urip wonten alam dunya, monggo sareng-sareng nglampahi kesaenan. Sae kalih tangga kiwa tengen, sae kalih kanca, rukun kalih dulur, hormat lan sopan santun kalih tiyang sepuh, terutami tiyang sepuh sing nglairaken kula lan sing nglairaken panjenengan sedaya. Awit menapa sampun wonten unen-unen bilih sak landhep-landhepe pedang utawi sak landhep-landhepe pusaka menika tasih landhep ngendikane tiyang sepuh. Nggih tiyang sepuh sing nglairaken kula lan sing nglairaken panjenengan sedaya. Pramila monggo eling dan eling bilih menungso bakal tekane pati. Mati lan kematian Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikumul mu'minina raufur rahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Hei menungso, sira saiki wis tekane pati. Gak ana alam dunya maneh nanging ana alam kubur. Mbok menawa sira ditekani apa wae, sira aja wedi. Sebab sing teka iku ya makhluke Allah. Sira bakal ditakoni. Man kebuka sing tegese sapa pangeranmu? Sira kedah mangsuli. Pangeran kula Gusti Allah. Pangeran kula Gusti Allah. Pangeran kula Gusti Allah. Apa pegaweanmu rikala awamu urip ana alam dunya? Apa panutanmu? Sapa nabi mulan sapa sedulurmu? Sira kedah mangsuli. Sembayang 5 waktu niku penggawean kula rikala kula urip wonten alam dunya. Kitab Quran niku panutan kula. Nabi Muhammad niku nabi kula. Tiang Islam jaler estri menika sedaya sedulur kula. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Menungso sira saiki bangkit, bangkit, bangkit. Bismillahirrahmanirrahim. Inna